keluarga besar Legowo Putra. Walawing wasana Legowo Putra ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani sumangga sumangga. Legowo Putra Legowo Putra. Kowe itu ngomong nek Mbah. Bae ngomong putu-putu nger. Sin penumpak sepur Modon Surabaya. Sinten pengen makmur ayo nanggap Legowo Putra. Legowo Putra. Legowo Putra. Lelo lalelo papakan sitok-sitok Mbak. Tolong gareng Si gareng cuplis lasang jumangglung jumangglung sira imbal-imbalan lasung jumangglung menangkar mangungkung tumandang uculana ngabaki sajroning padesan tok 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 tak tok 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 gum tok tok tek tok tek tok gum tok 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 tek tok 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 gum tok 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 tek tok gum lesung jumangglung sra imbal-imbalan suarane lesung manantara mangungkung tumandang ngebaki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gum Mbah. Ya. Biar panase terah yo teliyeng Sugeng siang, Mbah. Nggih, ya Panas-panas kok ya wis kemeton. Kok kudu soale iki yo legowo. Legowo lho ki. Mbak Mayit. Maya. Kok mayit ya apa? Maya. Oh iya. Mbak Maya. Dalem. Alah suwe ra tau ketemu. Nggih. Ketemu pisan karo keluarga besar
Legawa Putra. Heeh. Nggih, Bungayatiku siang menika saged menghibur warga Jeben. Pirang tahun iki lho Jeben lagi iso ketemu enek karo 5 tahun kaya iki. Gak sapa Jeben. Iya, selama kena negara melanda kaya. Iya, kenging Covid. Heeh. Mbak Maya. Dalem. Aku mewakili iki Apa? masyarakat Jeben. Nggih. Heeh. Nomor 1 acarane iki mau bersih dusun. Bersih dusun pawi nyadranan nggih. Heeh, nyadranan utawa dekah bumi. Pandongane kagem warga Jeben pripun, Mbah? Sak muga-muga bubare acara dekah bumi nyadran masyarakat Jeben khususnya paringono seger kewarasan. Amin. Heeh, nyambut gawe rino kelawan wengi paringono lancar gangsar. Amin. Sing urung duwe bojo ya ndang paringono bojo. Aku urung lho, Mbah. Aku urung lho, Mbah. Urung. Lah yoga mbok ki apa ya? Apa wis selingan? Alah, Mbak Maya. Dalem. Iki tugasku, awan iki tugasku angon jaran. Angon jaran. Heeh. Niki wau sing sampean angon niku sik Tugasku angon jaran kabeh 144. 144. Heeh no, akeh kok. Soale ya legawa ya. Anjen ya legawa. Legawa dosane jaranan Nuswantara. Boys, Bro. Ya kuwi seneng aku. Mbak Maya. Dalem. Aku njaluk lagune Mbak Maya. Lagune napa, Mbah? Kuwi lho Kusumane Ngati. Kusumane Ngati. Oke, dados. Kusumane Ngati. Dong bagus. Sing tak ati-ati. Mong tak kamu bisa gawe tentraming atiku. Kala Petro Biyen nate janji tau gemi ora bakal lali. ora bakal lali. Jor kelingan jroning ati sak bedahe bumi. Aslake kadung kaya ngene saiki piye karepe Karepe malah dirangake manis membukane kok pahit tipe burine mencit mangkelake amung pamujiku. Moga-moga ra ono rubeda ora ono rupeda sakungkurmu gonmu lunga ora kandha-kandha sakungkurmu ora kandha-kandha. Kusumane ati dong bagus sing tak ati-ati. tak anti-anti. Mong tak kamu
damai tentraming hatiku biyen nate janji tak ugemi ora bakal lali ora bakal lali jur kelingan jroning ati sak bedahe bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirengake manis pambukane kok pahit tipe burine pancen mangkelake Alhamdulillah. Mbak Maya. dalem Mbah Halanku wis metu apat halanku. wis metu papat berarti sik kurang 140 Kurang 1 seloro ilang 1 sih kurang loro nih Mbak. kurang loro nih Mbak Maya. dalem pripun Legawa Putra tetep kae wong Jimbir Sugiwaras. nggih leres Padepokane. Ananging Mbak Maya, pripun dos pundi saiki pimpinane genti putrine ingkang asma Mbak Pipit Royan Suparti alias Mbak Pipit SPD. nggih SPD niku kepanjangane napa Suparti. kok Suparti tak kira lek kaya aku SPD niku no kepanjangane sampun manak pindho Ora no. Mbok kira sepeda ngono. Mbak Maya, dos pundi Mbah aku njaluk lagune. napa Muga-muga tresnaku kelawane kanca-kanca Legawa Putra paring ana aja kaya obor blarak. oh berblarak nggih Oke Mbak Maya. oke panggah oke tresnamu kaya obor blara Orope kaya goresek keperan cintamu sayang cintamu kaya oper blarang bareng putih ninggal bocah ninggal anak manis manis kawitane pancen manis sebengi dimas kini wis tenanan jebulane aku yang tolanan tresnamu kok kaya amber blara morope kaya korek seket perak tresnamu kok kaya amber blara obor blara bareng bukti ninggal bocah laliana Wis cuma wis.
Sampun jangkep, Mbah. Sampun. Sampun. Masa arep tak hitung ya sajane kok ya pas wis e. Nggih. 140. Wis di. Mbak Maya. Nggih. Nggih. Loh. Nek ngisor. Heeh. Ya sok nek dhuwur sok ngisor, Mbah. Heeh. Rupenipun sampun jangkep. Sampun. Utawas sampun cekap. Nggih. Heeh. Monggo dipun slenger. Iya Mas Bintang. Wah, Dori J. Dumateng para kadang Sutrisno bedhe kakung dalah putri kang sabdan rumatan. Program kang sampun jejer baris lumaksana ugi kairing dening para kuda. Margilaken prajurit saking kutha Raja Ludeng Rantos pawartanipun saking Gusti Prabu kang mijil saking Sanggarak Braturaja. Para belang pergi kawula nyuwun tambahing pangestu mugi kawula sak rombongan tansah kalis saking Pancabaya ing wasana. Para tampama waraga Legawa putra Lumangsana wis baris. Peyak siap. Siaga! Ayo Putra. Ayo Legawa putra. Apa yang is ora kelingan nalikane sekolah berem boncengan mrono mrene tansah gandengan kaya-kaya dadi bintang pujaan ora peduli bedhog randang anggap wae padha bulan najan udan deres kudu apes janjiane gedhong cumang disekseni kapal yang sang ning saiki apa wis ora kelingan yen kelingan dudu mana tahan nalikane isih padha pacaran aku kowe
kepulet ombak kasmaran saiki ne apa sira kelingan apa ya wis ora kelingan nalikane sekolah bareng boncengan rono mrene tansah gandengan kaya-kaya wis dadi bintang pujaan ra peduli beduk dradang anggap wae pandang bulan najan udan deras kudu apes janjiane gedung juang disekseni kapal nyangsang nek saiki apa wis ora kelingan yen kelingan dudu mana tahan nalikane isih padha pacaran aku kowe kepulut ombak kasmaran saiki ne apa sih kelingan Lakawa Putra Lantaing para nayaka pinangka prajurit lan barange prajurit Prabu Kelana Sewardana ingkang tujuan kraton Kediri Ketapar Lembadan para putra Kediri kang dulu kesempaning ayu dewi sangga langit minangka panjangiping Srana Patembaya Praja Kediri Lakawa Putra Nanging dereng bangu mangkene perlu pampah prajurit lan barangin prajurit Prabu Kelana Sewardana ana sak tengahing gunung kendheng kapekal dening sang panguwasa gunung kendheng Prabu Jaleng Srenggi Prabu Jaleng Srenggi kang sami ngreksa pandhaluk abdigal tindake prajurit lan barake prajurit Prabu Kelana Sewardana ingkang ngrangsang penganten gawe Prabu Kelana Sewardana kanthi pesemaning ayu dewi sangga langit
Nyebrepan kayah Tuku Sinokarto Pinang Praden Bangkarang ini melawan sang Pangwoso sang Prabu Jalang Sergi. Para belok atus pun juga bari penuh ngamesan bermutu kawasan untuk ada pengusahakan mengantarakan Sugeng Pinarang Sugeng Ampir Sami Sumoko senadyan mung sedelo ake ndang balian wong bagus wis kangen ketemu sliramu kancuku netan jenengku balian wong bagus kumpul karo aku Lekowo Putra ya
Sun uji pring pangeran Sun uji pring pangeran pegetakan putra sapi kali saking sapi kolo tinembeng kakek bilang Kok bilahing separing bawana langgeng Kok bilahing separing bawana langgeng Dadak ulung kang manggon dereng-dereng kepala Legowo putra bening panjenengan tambah pangestu Suwun tambah pangestu Legowo putra Laksaya Elsa bro audio matur nuwun matur thank you Bratayuda Bratayuda jaya pinangun perang suci perang kapribaden aprang wata angkara murka durjana judi arep tunggul dutane ngadeling kono marganing semerang tumindak duraka bakal tumeka pralaya ikono jejere adil bakal mengku kautaman Bratayuda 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 Oh
Legowo Putra Ajar terus. iya Hey ho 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 Puji syukur mrimbang agung denyo sampun paring berkah mreng praga Legowo Putra ngaluri budaya Jawi mreng rambaka ing Nuswantara ugi kalis ing sambi kala gemari pangkawarjo oncarane Legowo Putra puji syukur mring wang agung genyo sampun paring berkah mring prawarga Legowo
Ki kalis ing sami kala kemari pak lawan harjo koncarane lagowo putra ning pinggiring bengawan tansah setya ngenteni tekamu eling eling jamane semono wis tong kapitong katiga ning pinggiring bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa wong bisa ngrekel jangka Gusti kang paring idilan pasti kita saderma nglampahi ya ning pinggiring bengawan wayah sore tansah ya kelingan gawak-gawak esemu cahayu kawe setinggi hatiku Lekowo Putra El Sabro
Telat, Mas. Loh, ayo. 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 Ngenteni sapa? Ning pinggir bengawan wayah sore dan saya kelingan Amangkalan estapo sahayu gawe sedih hati Putra Boys Bro Mangga sae. Iya. Nuwun sewu pangapunten sampurasun. Kula nuwun derek langkung. Lakawa. Putra. Lah. Iya. Opa. Lo. Eta. Ya Allah. Iya. Lakawa Putra. Aku wis gawe gelo atimu tulus sing tresnamu teko tak rejani amarga rasa iki ora saka jero ati cukup mong semene bae katresnanmu marang aku bisa ra bisa kudu mbok lalekno lilakno aku diduweni wong liya duh wong bagus ngapuranan aku
kowe lan aku pancen dudu jodone tutuk lakumu semono uga lakuku uga mulya sumendhing ring uripmu aku bisa ndedonga aku bisa nglilangno muga kowe nemoni rasa sing luwih apik ra kaya sing semono duh wong bagus ampurana aku wis wajine pancen tresno mung semene duh wong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone tutuk lakumu semono uga lakuku muga mulya sumendhing ring uripmu Legowo Putra aku wis ngatoni ati aku wis gawe gelok atimu tuluse tresnamu tega tak blenjani amarga rasa iki ora saka jero ati cukup mong semene wae katresnanmu marang aku bisa ra bisa kudu mbok lalekno lilakno aku diduweni wong liya dong bagus hapuranan aku wis wajine pancen tresno mung semene dong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone tutuk lakumu semono uga lakuku muga mulya sumendhing ring uripmu Kembali diucapkan selamat siang kawasan Jemben, Sanggeran, Prambon, Nganjuk. Siang hari ini kehadiran dengan rekan konco-konco dulur-dulur dari Legowo Putra hadir memeriahkan dalam rangka acara ritual Nyadran Jemben 2025. Juga mitra kerja yang sangat luar biasa. Siang hari ini ada Elsa Pro Audio Super Geleger Super Jeduk Jawa Timur Indonesia, juga menghadirkan diva-diva topnya Indonesia, artis-artis topnya Jawa Timur, bareng-bareng Legowo Putra. Elsa Pro Audio tak panggilin all artis. Sesi kedua Legowo Putra ada Putri Mei, juga ada Rate Mama
Oke, bareng-bareng kembali. Legawa Putra. Sudah sejuk ini ya. Wes gak panas. Alhamdulillah. Oke, ini dikasih satu banknya bareng-bareng. Legawa Putra. Legawa Putra Putri W Rapi Farajuna Satro Audio Aiso ketemu Amerika kahanane Mugi-mugi kowe iso jaga tresnamu nganti besok aku lan kowe iso ketemu Oke, terima kasih Mas Yas. Ada udil-udilnya. Iya, satu bagian sudah ini. Barang-barang Legawa Putra. Dikasih apa lagi nih monggo? Jadi aku selama ini sisa saling muat-muati Gedong dia sing rasane hubungan iki berlanjut. Kata aku mencoba tak terberat begini. Saya dewasa rangeteri badai terang angin sinau angin teramukan beda orang yade tresno. Oke, sudah. Legawa Putra panas mongso ketika garing sing tak rasa tiwasaku teko mbok tinggal lunga tekane atimu ninggalake aku kebangetan awakmu garing sing tak rasane ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu
ora kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak tambani bareng lali kowe lali paribasan baksi mapur dhuwur eling bali aku mbok apusi satenane aku ngerti ila tanpa balung wis ditulung malah madhong kebangetan awakmu garing sing tak rasane ngelang tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu diponangi aku ngoyak awakmu tulung entenono aku apa ora kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak tambani bareng mari kowe lali paribasan baksi mapur dhuwur elek aku kok apusi satenane aku ngerti ilang tanpa balung wis ditulung malah mendung sakarepmu tutup lakumu apa ora kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak tambani bareng mari kowe lali paribasan peksi mapur dhuwur eling bali aku mau apusi satenane aku ngerti ilah tanpa balung wis ditulung malah mentung sakarepmu tutup laku sakarepmu tutup laku Lo, kamu putra.
Lah Nggih. Dumateng para kadang sutresna budaya kakung dalah putri kang sami dan rematan. Pasugatan ingkang kalih punika pasugatan Tari Ponokawan. Saking keluarga besar Lugo Putra sampun paripurna saking arsa panjenengan. Menika kita singget sawetawis rumiyin istirahat